bar kok wis. Ya. Nih. Rada sesek, Mas. Sriani katanya itu. Yo yo yo. Ibadi. Senajan kekasan itu. Praktek rino alapun negoro. Matur nuwun, Dek Sela lenggah. Matur nuwun, Dek Sela. Lah kaya mbanyol Kok iso modele iku lho, Mas. Modele iki lho kok iso. Ayo lenggah kene sik, nyanyi pisan Kas. Ya ya. Duet karo Sinet. Lenggah kok sing ngono. apik kok iso. Rupane kaya tutuk gula. Kok iso. Makasih. Luar. Nggih. Niki wau Mbak Sela nggih, kelas loro SMA, Nduk. Loro SMA. SD lho, Lek. Setunggal SMA. Hebat luar biasa. Tur meneh menika kurang pirang dina to ki posone? Jeng Kamis, 2 hari lagi, Pak. Arang dina. Wah. Wong ki nek dengan sukacita menyambut datangnya bulan Ramadan. Nggih. Niku diharamke jasate mlebu neraka. Amin. Dalu menika awak dhewe seneng-seneng nyambut kedatangan bulan suci Ramadan. Niku berarti awake dhewe diharamke mlebu neraka alias kabeh mlebu swarga. Amin. Seneng tok niku lho mlebu swarga, seneng tok niku lho. Sampeyan ora sah poso lho, seneng tok ngoten lho. Oh. Dadi wong seneng niki bakale mlebu swarga. Mlebu swarga, seneng tok niku lho, mlebu swarga. Lha kok iso? Kok iso? Sik lho iki lho, sik jelasne sik ngajeng kok wis tak tonyo tenan to iki. Biar tampil. Aku mangkan ngomong to, wong ki nek kanthi seneng nyambut kedatangan bulan Ramadan, kuwi diharamke jasate mlebu neraka. Ateges mlebu swarga. Kowe ki jawab piye? Yang edan mesti ya mlebu surga. Kok iso? Kok iso lho? Lah kan seneng terus, Pak. Nangis yo guyu. Seneng yo guyu. Berarti wis tau nglakoni edan. Oh. Edan. Iki wis waras. Riyene awar wong edan. Ya omong apa cok aku gak jelas blas. Wah, hebat sampean, hebat. Ayo lenggah sing apik, Lho kok malah lugu ning kono. Malah ngutahno gelas. Nggih, matur nuwun Mas Dalang. Nggih. Dalipun mugi-mugi pagelaran dalu punika saestu dipun ridhoi dening pangeran. Nggih, amin. Saestu binerkan dening sedaya para kaki danyang, nyai danyang, para wali, sedaya para bini sepuh. Pikantuk goiping jagat sayekti cah cilik-cilik dodolanan dhewe malah. Lah iya. Diam sik Le. Mugi-mugi budaya Jawi utaminipun wayang kelit tansah ngrembaka kuncoro hanjayeng bawana. Untuk Satria Wasis semakin sukses dan semakin sukses. Amin. Kula usul kalih Mas Menpiar Satria Wasis sampean mendhet sing nom-nom mawon nggih. Ya sing tuwek-tuwek. Sing tuwek-tuwek nggih. Sapa ta sing tuwek? Kok iki ya nom asline nom asline. Wong macak tuwek. Oh, macak tuwek nggih. Utune rong dukul. Sing enong barang nika ya. Nggih, matur nuwun. Niki setunggal lagu mleh nggih kersane monggo. Niki duet Rondo Kempling lho sing kele. Oke, baik. Apa Rondo Kempling apa duetmu mau? Apa? Kowe pengen apa? Rondo Kempling ya. Ndak pundi kae karo sing di milih karo sing di. Iya, kok kantun nih lho, sing iki apa sing iki? Nah. Lho kok kantun lho milih ya teko iki. Diurutne. Yo niki mawon sing dereng. Nduk, ngajeng Nduk, iki ladenono iki. Oke, ladenono. Oke, baik. Kae mikir diasta to cah bagus kok. Oke. Karo sampean ya, Mbak ya. Wah. Niki ngawi kecalan seniman kondang kaloka. Sinten Pak Do? Pengendang campur sari utawa elektron datnyeng rikala rumiyin. Mbah Yoto pendang niku. Wah, wis iki kala wau siang sampun dipun pundhut kalian sing gadah. Nggih. Duka niki kathah tukang kendang kok cepet mati ini ngapa to jenenge? Ampun ngedeg-ngedeg iki ngoten niku lho. Wong sing pengendange kula anu lho. Iku ora gelem ngendangi teko bar malah. Masnya pengendang campur sari Mas, elektron ngono
wi kono aku yo ngendang elektron.